Permara remangus ana ngambrang kati karenaning kaswase yogyanira kang para prajurit lamun bisa sanjangu lato kati ngene caritane andale sang Prabu sasrabahu ing Mespati aran patesu wondo lelabuhan nipun tan kinelung triprakaya guna kaya purning kang den tapi nuwoni trah utama Dadian kala Rudra Maspati Raja Dewagu Petra sapa kowe? Petra kowe kok dadi kurang ajar karo aku Petra. Ora kok sih. Aku agi mlaku ngulon golek wujude senjata cakra, lah kok ana wujude wawa. Wawa dengkulmu melocot gendruwo. Nyaut karo Petruk. Layak kok aku saka ngomah wis mambute lok bakar. Bulno kowe nyaut aku. Sopo kowe parap? Petruk. Ngapa? Kowe kok ngerti karo jenengku? Demit ngendi kowe? Demit ngendi kowe? Astagfirullah.
Astagfirullah. Ayo, minggat ora? Minggat ora? Petruk kowe tegel kaya ngono karo aku, Petruk. Kowe ora ngelingi lelakon nalikane mbiyen. Ora ngelingi lakon nalikane aku karo kowe urip bareng, malah kowe sia-sia dak sia karo aku, Petruk. Alah apa? Petruk ki wong normal, Petruk ki ora kaya wong bambung-bambung kae ora. Aku ki kancanku uripku ki karo menungsa, ora kok karo wujude berdua kaya ngene. Wah. Atos suaramu nglarani atiku, Petruk. Ora kok kowe iki sapa? Kowe iki sapa? Ngaku kowe. Kowe ngaku. Aku Jim Solontara, Petruk. Sapa? Jim Solontara. Jim Solontara. Ngendi dangamu, ngendi dangamu? Ngendi? Ngendi? Kowe asalmu saka ngendi? Solontara. Wah. Kowe ora basa, ora ngabekti karo aku. Malah kowe sia-sia atos unimu kaya ngono, Petruk. Engko sik to, engko sik. Solontara. Ngendi dangamu, ngendi? Katongan apa ngendi? Apa nggari apa gelung apa ngendi? Ngaku kowe. Kowe ora kelingan kowe mbiyen ki jenengmu Bambang Petruk. Kakangmu gareng kae jenenge Mercukilan. Bareng kowe ditemu karo Semar, kowe salin sloga karo aku kaya ngono, Petruk. Wah. Sengsara temen uripe Jim Solontara, kowe sia-sia karo aku. Sengsara timen uripe Gandharwa Rajamaya disia-sia karo anakku dhewe. Sik. Bapak to iki. Ambek omong bapak mau-mau kok ya senengane ora. Kelingan aku, Pak, kelingan. Ngono kok dadak muni atos karo aku. Ayo ngapunten kok ya karang aku ki sangka cuntel pikirku kok, Pak. Iya, Petruk. Enten apa kok methuki Petruk niku? Aku diutus dening Iwang Pikulun Manikmaya sekawit aku cilik kon ngelingke karo kowe. Gedhe kon ngrangket mbanjut karo kowe tak gawa ning Kajewangan Suralaya. Cemplungake ning madaning Kawacandra dimuka yen to kowe wangkot. Lho mengki luput kula napa? Kleru kula nggo endi kok dadi Iwang Pikulun Manikmaya dawuh karo sampean kaya ngono kuwi? Mergo kowe kepengin gayuh kelawan Putri Ndarawati kang aran Dewi Wrantawati. Petruk, nek kowe kena tak ndhakke kamurkanmu, wurungna ya nggir. Aku wong tuamu tresna karo kowe. Aku banget nggonku tresna karo kowe, aku ngeman nyawamu, Petruk, aja ngasih kowe mengko. Dadi intiping neraka jahanam mergo kowe kemlewat kang dadi pakartimu. Sik, luput kula nggon endi? Coba. Luput kula nggon endi? Luputmu kowe ming Panakawan nanging kowe wani. Arep mboyong lawan Dewi Purantawati arep mbok pek bojo. Sik, Pak, ngene, Pak, tak jelaske. Kula ajeng mboyong Purantawati niku ora kok mergo saka arep kula pribadi, ning kula niku kepengin nagih janji. Kula niku njaga kawibawane Sinuwun Ndarawati. Merga rikala semanten nalikane kula kasil nemokke wujuding pustaka Jamusmiyang Jimati Limasada, Sinuwun Ndarawati janji kalih kula, Petruk, sesuk nek anakku Purantawati kae wis ndungkap dewasa, kae peken minangka dadi jodho dhaupmu selawase urip. Gematenana openana ya Petruk. Wong nggih ngestaken dawuh pun sekseni jagat saisine lho Sinuwun ingkang dados kendikane sampeyan kaya ngoten niku. Pun disekseni Jawata, disekseni jagat saisine. Lah, luput kula nggon endi, Pak? Luput kula nggon endi coba? Kula arep nagih janjine Sinuwun Ndarawati, kula kepengin supaya Sinuwun Ndarawati iki kawibawane niku mboten kejongkeng merga saka ngendikane Sinuwun Ndarawati piyambak. Napa kaya ngono kuwi luput apa kaya ngono kuwi kleru? Kleru sebab kowe iki ming drajating Panakawan. Sik, Mas, sik. Tak jelaske iki.
Kula arep goleki senjata cakra. Kula arep golek senjata cakra merga Purantawati gelem dirabi sapa wae. Waton iso nemokke wujude senjata cakra niku. Niku pun pasti niku pun cetha niku. Terus arep menyang endi nggonmu golek wujude senjata cakra. Ah sembuh iki, malah sampean tak kira arep ngewangi. Tak kira arep ngewangi ming jebule malah ming arep nyeneni karo Petruk malah arep dibanjut ning kayangan cemplungke Candra Dimuka. Ya ora apa-apa nek wis ora ngeman karo Petruk ora apa-apa. Kula iso urip teng Madyapada anggere gandeng karo Purantawati. Lah nek urip kula ora gandeng karo Purantawati, trima kula ngendhat tali murda mati nglalu kemawon, Pak. Petruk. Ora wis kula tak lunga mawon, Pak. Nggih wong tuwa ora nganggep karo anake. Rumangsane kok aja dikucek. Aja dikucek. Aku arep mlunga. Arep gantung. Arep ngeli. Arep ngobong awak. Petruk kowe kena tak kendhakke kamurkanmu. Aja dikucek. Ampun dikucek, Pak. Sing ngucek kowe iki ya sapa? Lho mboten dikucek ta niku, Pak. Tak kira nek arep terus digondheli. Petruk aku mbantu karo kowe. Lah mbok ngono, bapak karo anak kok ming klekus. Sampeyan arep bantu napa niki? Kowe merem. Nggih. Nek kowe wis merem, kowe engko bakal ngerti dalan. Dalan ingkang nuduhake ana ngendi papan durunge senjata cakra mengko bakal mencorong tejane Petruk. Nggih, terus bakune kowe merem Petruk. Nggih, wis tak kendhamu. Piye carane ndelok kaya ngene iki? Pan samar pamuring sukma sinukmaya. Arep dinapake niki? Tak dilat Petruk. Aja gelem ora gelem. Wis ora apa-apa. Sinukmaya winaya ing ngasepi. Wis melek lho. Weh lah kok apik. Ki dalan kok ana wae mencorong kaya ngene. Niki pripun niki? Dalan sing murup kuwi turuten Petruk. Nggih. Nganti kowe ketemu karo pawongan sing mengko bakal cocok sartane bakal mathuk kelawan apa kang dadi kekundanganmu ya apa sing mbok gayung. Nggih, ngesaken dawuh. Mangkat to. Nyuwun pamit, Pak. Rumangsaku nek anakku ora tak tututi kok mesakake. Mesti akeh wong-wong sing ora nrimake yen to Petruk nglakon mengko kelawan Purantawati. Ya Petruk tak tutke saka Dirgantara. Wah!
Merahina semubang Iwang Aruna katinetraning ukarapo sabdaning kukila areng kanikara saketer nek ketong neng aku ler wuwu sing bene panca Bapak toking ayamana mramangwu ing pagagan Niwang Agung muga ngayomana marang raja negari ing Amarta saisinipun. Nun mangke Koko Prabu Sarawa Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan Koko Prabu ingkang rayipun Darma Kusuma ngaturaken pudya pangastawa kunjuk wonten ngarsa Paduka Kanjeng Koko Prabu Dwarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat pangestu karo wayah para jagat Yayi. Sakalengkung Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma miji dumateng piswanipun ingkang raka ing Dwarawati. Kula sowan wonten praja negari Indraprasta. Pudya pangastawa sampun kepareng ingkang raka tampi karya bombong casmanahipun ingkang raka. Inggih Koko Prabu kaprayogan anggen Paduka lenggah. Inggih sampun boten kirang prayogi. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katuruk jriteng kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Dimas Njodipati ya Bratasena tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Yo. Tak gegem dadekake jimat. Wah, Sinuwun Ndarawati ki ajeng duwe gawe mantu kok malah teng mriki.
Bagong wonten rawuh. Urung karuwani yen to ingsun mengko bakal sida duwe gawe mantu jernyatane. Calon pinanganten kakung durung ketemu Panakawan. Oh lha nggih. Koko Prabu nuwun mangke mugi ndadosna palimarma paduka Koko Prabu Ndawaraka. Saestu tebih saking anggen kula inggih menika ngangsuraken derajat paduka Kanjeng Koko Prabu tanpa ngecali raos bektinipun ingkang rayi. Koko Prabu saestu kula nungsung mawarta kula badhe nyadhong dawuh timbalan paduka Kanjeng Koko Prabu anggen paduka rawuh wonten Praja Negaring Indraprastha Koko Prabu. Yayi kula wonten timbalan. Mugi dadosna ngawuningan satosipun praptanipun ingkang Raka Ndwaraka tumuju wonten Praja Negaring Indraprastha dinten sakmenika. Kula mriku namung badhe nyuwun priksa satanipun kula nyuwun dawuhipun Mantu Yayi Prabu Darma Kusuma. Babagan inggih menika sareng ingkang Raka nyumurupi kawontenan wonten Praja Negaring Amarta. Lah kok teka Negaring Indraprastha kaya dene sawijining negari ingkang koncatan kekuwung Yayi. Negaring Amarta sartanipun sangjaring para kawula wonten Praja Negaring Indraprastha menika prasasat kaya dene negari ingkang koncatan yoni, kaya dene negari ingkang datan nggadahi daya kekiyatan punapa-punapa malih. Yayi, sejatosipun wonten perkawis menapa teka sak mangke wonten Praja Negaring Amarta hawanipun tumin suasanipun kados mekaten menika wonten perkawis menapa Yayi? Yayi Prabu Darma Kusuma. Ya jagat pangestu ngara Werkudara. Mbarep kakangku apa? Kepiye mungguhe Dimas Werkudara babagan kahanan sing wis dumadi lelakona ning Praja Negara Indraprastha? Wah, mbarep ndarasa rasa wigiring-ringa marta diake aturna ana ngersaning jlitheng kakangku Ndrawati. Merga Kresna kakangku kuwi titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Tur tonggan duweni wujude kaca waisan. Mesti wae bakal bisa mangerteni ana ngendi dununge pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada. Werkudara, ana dawuhmu apa Kresna kakangku? Dadi pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada oncat. Yo, wis ana tulung candra. Dina samengko iki negara Ngamarta koncatan wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada. Aku sakadang Pandhawa bingung ana ngendi mapane wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada. Mula gandeng wewis rawuh ana kene. Wah, tasuwune dawuhmu ana ngendi wujude pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada? Jlitheng kakangku ya Kresna kakangku Ndrawati. Ya satosipun malah sak mangke paduka Yayi Prabu Darma Kusuma mewah para kadang kula para Pandhawa. Koncatan wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada sampun waskuwatos awit sak mangke kondoripun senjata cakra menika badhe sareng kaliyan kondoripun pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada. Nuwun mangke Koko Prabu menapa senjata cakra ugi oncat? Iya Yayi. Malah sampun wonten tigang candra sak mangke menika senjata cakra oncat saking pagelaning pusaka Negaring Ndwaraka. Pramila sampun waskuwatos. Sekedhap malih badhe wonten trontong-trontong sing pepadang Yayi Prabu kunjang kancing langit katon. Ler kenjang alis risang mawe gandrung. Dereng ngantos paripun wis sami mbal wacana. Kasaru pelajaripun meragil pandhur Gesang Raden Sadewa Raden Tangsen. Nalika semanten minggah madaning datul praja cipta renggane Sang Raden Sadewa. Koko Prabu ketiwasan, Koko Prabu ketiwasan, Koko Prabu.
Yayi Sadewa ketayalan munggah ing Daturya Praja Negara ing Ngamarta. Ana wigati apa Dimas Paragil Bumira Talun? Om Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya Dimas. Ndak tampa ora lewat pangestunipun Kakang Tampanana. Iya Om Prabu. Mugi dados ning ngawuningan bilih sak mangke. Negari Ngamarta kawontenanipun geger. Geger sababe apa Dimas? Awit wonten pangamukipun Nalendra kembar. Ingkang madosi wonten pundi dunungipun Panakawan? Ingkang raganipun sarwa dawa. Astanipun dawa, sukunipun dawa. Kamangka samudayanipun menika dawa, Prabu. Nah, kula menika bingung kados pundi. Awit sangjaning para Madyabala tuwin perjurit negari Ngamarta. Sami kawon mengsah Nalendra menika kala wau. Koko Prabu Ndarawati kados pundi? Werkudara, jletheng kakangku apa? Arjuna, kula wonten timbalan. Perkara iki ndak rasa mengko bakal nuwuhake pepadhang tumrap Raja Negara Ngamarta. Terus karepe Kresna kakangku piye? Metu njaba Dimas. Yo. Abi. Waduh. Wah, sampean kuwi. Waduh. Mangkahang kro sesumbar mawalindo bumega anjing kumalutra kuntur ketuk wah amuk Suramarata Jayamarata imbang yen padha-padha parat lakon dadi ora ketok tandange wong Amarta Pandhawa kowe ana ngendi lan ana ngendi dununge abdimu Panakawanmu ingkang wujudan sarwa dawa Pandhawa aja mung ndelik ketokno kadigdayanmu ketokno kaprawiranmu negaramu tak bedah mergo aku golek menungsa ingkang wujudane sarwa dawa bakal tak nggo tumbal wadaling menuju negaraku ing taman pagebluk Pandhawa aja mung meneng wae tekano kene marat wah mawur mangawur wurahan tengarane ngajurit kung makuru gongso tatakadya putula warpan criteng turangga hesti
Kacale ora kata ingkang wah sapa satru gagah pideksa godhek wong simbar jojo marep dedeke 180 cm. Raden kuwi sapa? Ora ngerti karo panenggak Pandhawa. Ya iki senopati ning negara Ngamarta. Satru Jodipati Raden Werkudara. Kowe sing jeneng Werkudara. Yo. Kowe ratu kembar bedah negara Ngamarta. Tepunge. Iki Prabu Jaya Lengkara. Iki Prabu Jaya Sudibya. Jaya Lengkara karo Prabu Jaya Sudibya wis umum jeneng kuwi. Lho. Piye to ki? Ora iki pancen asmaning Sun, ya iki jejulukku. Kowe Nalendra ngendi? Nalendra ngawu-awu langit. Ya Nalendra negaring sang-sang kencana. Kowe tekan kene arep ngopo? Ndi? Abdimu. Abdimu sing wujudane. Apa wujudane sarwa dawa, tangane dawa, sikile dawa. Irunge dawa, gulune dawa. Dawa. Apane meneh sing dawa? Walah menungso ora tatanan. Udara. Onong paran Prabu Jaya Lengkara. Ayo ndi? Abdimu ndi? Kowe goleki karo Petro kantong bolong. Ha, kene. Tak nggone tumbal wadaning Praja negaraku sing taman pagebluk. Ora minggat aja takon dosa. Kowe tati pepalange Nalendra kembar nggonku golek wujuding menungsa ingkang wujudane sarwa dawa. Kelakon mati dening aku. Langkauna wandane Werkudara. Urung kelakon kowe gawe babak urite Werkudara kowe pecah kabeh ndasmu. Mati kowe warat. Joget ora gelem. Wah. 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 Waduh. Wah. Waduh. Wah! Waduh! Wah! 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 What? Ah! Ayo. Ah! Ah, ayo, Hop! Ah! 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 Wah! Wah! Werkudara kuwi arep mani mungsuh karo aku arep. Ah!
Ah. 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 Wah. Wah. Ayo amuk Suramarata, Jaya Marata. Mangkahang resumbar mawalindo bome gonjing wah menungso ora tatanan sapa iki ana ratu ireng cemani sapa kowe Lasana apa tu manus maning jajalanan lah kok dadi ana ratu nyelangkrak sak nduwuring tenggak kowe parep kowe iki adat saben kowe melu aku piye kowe adat saben melu aku lah kok saiki kowe mbangkang karo aku. Lho. Mbangkang piye? Sopo kowe parat? Tepungke nek kowe urung tepung karo aku, tepung terigu ngono kowe. Nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, kowe Prabu Kresna. Iya. Wah. Layak to layak. Ireng ngejo. Arep ngopo? Ireng kok pinter. Iya yo. Roh aku nek kowe pinter ki roh. Sangka pintermu kendang kosek tok nggo batangan ya iso kok. Lho kok ngerti karo sejarah? Ngerti wae. Yen ngono kuwi sejatine kowe tepung karo aku. Wes ora idep. Ayo ndi. Ponokawan sing awake sarwa dawa, tangane dawa, sikile dawa, irunge dawa, dawa. Oh, kowe goleki Petruk. Heeh. Kowe arep mboyong Petruk aku tok nggo tumbal dasar para nyata. Ya, langkanaku andane Nata Ndarawati parat. Wah, piye kae? Ratu Ramutu. Jare kon nglangkahi ku andane kok malah minggat. Ya ndi jare sing jenenge Petruk golekane marat. Iki murup. Sing kuwi ora, iki murup tak turute. Kowe iki dijak sesek kok mau lho. Lho kok sampean? Ora kok sampean iki to. Ora keprake sampean iku janjane pripun? Dijak sesek kok kowe ora gelem. Ngono kok njaluk bayar 300. Lho. Lho mengke riyen niki rak sinuwun Ndarawati. Iya Petruk. Kowe kok mapan ning kene? Lho kula sing takon sampean mapan kok ning kene. Lho. Aku ki goleki kowe. Lho. Kula kok mang goleki pripun to? Napa Senjata Cakra mun ketemu terus sampean aja ngomongi Petruk kowe rasah rabi mergo wis ana sing nemokke Senjata Cakra Lesmana wis ditemokke karo apa kebalik. Senjata Cakra wis ditemokke karo Lesmana Mandrakumara. Ngaten to? Ora Petruk. Alah mosok ora. Kae. Ana ratu loro kembar goleki karo kowe. Sinten to? Wis to. Kae ning negara Ngamarta goleki karo kowe ngamuk mbedah negara Ngamarta. Lah menungso ora tatane iki.
iki muro. Lho kok ning Amarta piye to ki? Wah. Arido mawur mangawur murahan tengarane ngajurit gong maguru gongso saya apa buyak-biyak senengane oh lho wah Yayi Jaya Sudibya sajak iki menungsane apa oh aduh piye wah ayo wong loro to mati aku tabrakan kaya ngene ndekno kok waduh kowe Petruk sing tak goleki kowe waduh sampean golek kula iya nek kula pun ketemu terus ajeng sampean napake arep to kapake hei nek wis Petruk wis ketemu arep to kapake arep tak pateni tak nggo tumbal wadaling praja negaraku sing Taman Pagebluk wah lagine kok ming musuh Petruk kok klekus kula niku tumbale sampean kok malah sampean ajeng kula tumbal kene iki pripun waduh Petruk aku wene ana urip ndekno ming musuh Petruk kok kalah ndekno musuh Ndara Werkudara musuh Ndara Janaka niku wau jarene Sinuwundarawati kok sampean iso ngawu-awu menang wujud kayong aduh wah jodmu kaya ngene waduh aduh hei wah aduh sinandak mestakaning Sang Prabu Jaya Sudibya dening Sang Lurah Petruk Kantong Bolong aduh nalika semanten datan saged anglawat nenggih nata ing Sang Kencana kala wau nalika semanten sami sakala nenggih nalendra kembar Sang Prabu Jaya Sudibya Sang Prabu Jaya Sudibya ingkang den cepeng dening Sang Lurah Petruk Kantong Bolong badhar wujuding senjata cakra nalika semanten kagiat panakaning Karang Tumaritis wau wah loh apa ya ki ya kaya gir tiger iki sesek tak delok iki nek ukurane kaya ukuran 3/8 ora lagi kok dadi ratu kae mau kok iso dadi wujude gir kaya iki apa iki Petruk nggih sinuwun lho
Napa niki? Lho kok kowe ora ngerti karo pusaka iki? Lho. Iki pusaka napa? Lho iki pusaka senjata cakra Petruk. Wah. Lho. Cakra niku kaya ngenten iki to? Iya lah kan kaya ngopo? Wah lah. Kula kinten iki nek napa lah kok kaya gear Versa. Ukurane ya semene iki. Kowe ngece iki pusaka adewatan lho Petruk. Sapa iki mau sing nemokake? Ratu niku wau, sing jeneng Prabu Jaya Sudebya niku kula piting sira kula jebleske lemah. Lah kok mak kebul ilang niku? Mak kebul. Cara-carane mak kebul ngono wong kebule mboten pencet. Kebule ilang malah jedul niki. Lah kula bingung, lah iki wong kok iso dadi Gir gundulmu mlocot. Ya iki wujude senjata cakra Petruk. Malah kok kowe dadi kasil mboyong anakku Prantawati. Tenan Petruk. Wah, lah nggo pun nggo. Pun nggo kula dherekke nggo. Hei, wah. Wah! Waduh! Waduh! Wah! Waduh! Aduh! Aduh, Werkudara aku nek ana urip kowe wis gawe regen ning Praja Negara Ngamarta bakal lak sirnake. Wah! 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 Men do melek. Mangsaku kok. Rawuh meneh. Mengsak diapurmu. Kok iso ngentukke putrane Sinuwun Ndara mati. Iki sing marake iki ngopo to ora? Anake arep rabi kok malah sing tuwa mbanyake. Kula nggih mangrabekke. Mangkeki kirik wedok mawon. Iblis bocah murang tot. Wong tuwa ora bagae. Wo, edan. Ya, gone rene. Kelekus piye Petruk iki lho? Iki jodoh dalemu Petruk. Wah. Wong iki nek menang ketrima uripe. Bocah kok malah iso entuk anak ratu. Kowe dadi mantune Sinuwun Ndarawati. Aji-ajimu
Apa? Ora kok anarkis karo aku, anarkis bae. Wis gek kono di. Niki estu to sinuwun. Iya tenan. Rantawati. Wonten maring ngadawu. Iki Panakawan Petro ingkang wis kelakon nemokake wujude senjata cakra. Kilura, kilura. Yata laruta sangkeng kutha sang guru kula yana mutusa sang Sri Kilurah Petruk Kantong Bolong teka jeng andika ingkang sampun saged ngunduraken wujudipun senjata cakra. Kula aturi nampi katresnanipun ingkang rayipun Purantawati Kilurah. Ngapa itu? Ini lihat ini. Lihat ini. Kang, jackpot le. Ini nih, lihat ini. Omeng ditemak udele Petruk kan. Lagi udel lho, Kang. Lagi udel iki urung liyane iki. Kula aturi nampi katresnan kula Kilurah. Iya. Iya diajeng garwanipun Kakang. Pun Kakang bakal sumedya nampa apa kang dadi katresnane si Adik Martadiyaki. Ndak popong tumujuning taman keputren Yayi Purantawati abot jebule. Janing talaga katilangit. Mambang tepaswayantan upamandeka. Lintang surya kusuma yawana sumabar kowe ngopo kowe? Mboten kok. Petruk kok ya isa-isane ya. Aku wis sembuh wong kuwi wis garising Gusti kang mau kamu. Sawangen kae. Wong Astina ngamuk. Weh, lah edan. Munyok. Lah edan, Petruk. Manus maning jajalan sukertaning bauna iblis lanat. Petruk lha kuwi dadi ngrebut Purantawati. Sekara gemane anakku Lesmana Mandrakumara. Petruk, arep mboyong Purantawati, kowe arep mungku garwa karo Purantawati anakku. Kudu iso nglangkai kuwandane Rata Mandura Prabu Baladewa Parat. Wah! Wah, apa iki? Wah! Alah. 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 Wah! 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 Sopo kowe? Sopo kowe? Wah, gendruwo nglembek aku.
Aboten aja cuma-cuma. Aduh. Meneng apa ora? Wah, mati aku. Ora meneng saya kenceng leh kumita. Ya. Aduh. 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 Sopo kowe? Iki wong tuane Petruk. Aku ora nrimake yen to anakku Petruk mbok pilara. Wah, ya ampun, ampun Mbah Wawa, ampun. Ah. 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 Aduh. Ah. Aduh. Petruk wis kasil apa kang dadi sedyamu? Aku njaluk pamit aku bali munggah ning kayangan Petruk. Ranawati. Ayo rege Brantawati kowe kok cidra karo pun Kakang Yayi. Ah modar kowe ya. Wedan Lesmana. Regene jam pinten, Mas? Ponokawan Bagong kowe dan Bagong kowe ngrebut Purantawati bojoku, bojone Petruk kae. Udu bojone sampean, wis ge bali. Ora iso, ora pati-pati aku bali yen to urung mengku Prantawati. Sepep. Kowe iki ngopo? Selerane sampean rak niku. Pun nggo wangsul. Ngenjing royal melih kalih kula ora iso kudu iso ora iso bakal kudu iso Samadang lapangan tumungop aning sapucaking wukir martabak kacang kenang sarating sarya megolan gundul Wah! Kurang ajar ya? Sampan kurang ajar ya sampean ini? Niku ampun adan niku senane. Mer rene mer.
sedaya lepat kula sak kanca sak rombongan. Kula pun ngrepoti sampeyan. Merga sangka gegayuhane anak kula Petruk sing kepengin nagih janjine Sinuwun Ndarawati. Yo, dipol kakangku ora dadi ngopo nggih? Wong pamuji kula mugi sedaya saged sasi nampurna. Anggenipun Sinuwun Ndarawati nggadahi ujar kalian anak kula Petruk. Petruk mboten mutangaken Gusti lan sedaya para warga masyarakat ugi mboten keputangan pun sasi nampurna kang dados ujaripun Sinuwun Ndarawati. Nggih, Ndara matur nuwun. Ya nggih. Malah kula sak kanca anak-anak kula Bagong Surabadok Group niki. Kula nyuwun pamit. Mugi-mugi sak pengker kula sak rombongan warga ing lalatan mriki tansah pinaringan rahayu widodha niring sambi kula durga mendhak kala sira tebih saking Rubedandara. Yo Semar nggih. Slamet to sing tanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane Ndara.